Yesus paring tentrem. Monggo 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 sesarengan jawab asta. Tentrem langgeng Gusti pinaring nomring roh abdi. Lan pepadang ana jagat raya. Sayuk rukun manunggal sabudi. Berkahing yang roh suci akarya tentreming ati. Yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem, yang tentrem ayam tentrem. Sang Kristus paring tentrem. Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti. Pinanggih wonten ing dinten Selasa 12 Januari 2026. Mugi dinten menika dinten ingkang kepaing berkah. Kita tansah pinanggih rahayu. Injawit berkahipun Gusti, berkah kasarasan, kegiatan win kawilujengan sampun Gusti paringaken dhateng kita. Pramila sumangga sesarengan kita sowan marek wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi manah kepaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti wonten salebeting pandonga enjing. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kekidungan ingkang endah Sajeke aku nderek Gusti. Sajeke aku nderek Gusti, uripku tansah diberkahi, atiku ayem tentrem, atiku ayem tentrem, kabeh iku Gusti Yesus kang maringi. Monggo sedaya sajake aku
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaosing kitab suci wekdal menika injih saking kitab Ibrani 11 ayat 1 dumugi 50. Ing sakjroning angger-anggering Toret iku mung kamot wewayangan wae bab karahayon kang bakal ana. Sarta dudu wujuding karahayon iku dhewe. Marga saka iku kelawan kurban kang padha kang saben taun lumintu dikurbanake. Angger-anggering Toret ora bakal gawe sampurnane wong kang padha nindakake. Jalaran saupama mangkono, mesti wong-wong padha ora nyaosake kurban maneh. Sebab kang padha nindakake pangibadah iku ora ngrumangsani dosa maneh, awit wis padha karsikake sepisan kanggo sak lawas-lawase. Nanging iya malah merga saka kurban-kurban iku saben taun wong padha dielingake marang anane dosa. Sebab mokal menawa getihing sapi lanang utawa getihing wedhus lanang bisa mbirat dosa. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaning sabda wekdal menika Gusti ingkang nanggel. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, satunggaling wekdal Petruk pinanggih klayan Kang Gareng ingkang badhe dateng gereja. Petruk lajeng sanjang. Kang Gareng arep nang ngendi? Gareng lajeng mangsuli. Ya iki dina Minggu arep ning gereja. Jenenge Kristen ya wis sak prayogane ngibadah dina Minggu. Petruk lajeng sanjang kemalih. Ngopo ning gereja Kang? Mending mancing wae golek iwak. Ning gereja ora mesti dadi wong apik. Nyatane akeh sing ning gereja uripe tetep wae ora apik. Apa nek wis ning gereja uripe dadi resik? Gareng lajeng nyauri. Bener kuwi Di. Ning jal saiki aku takon marang sliramu. Saiki apa slirane wis adus? Petruk lajeng mangsuli, "Ya wis to Kang, mosok aku durung adus." Gareng lajeng sanjang dhateng adinipun. "Lah mbok biyen kowe wis tau adus, ngopo saiki adus maneh?" Petruk lajeng nyauri, "Ya jenenge adus kuwi ya saben dina, Kang, ben resik. Ciben ora kena penyakit lan bisa dadi resik." Gareng lajeng sanjang, "Lah ngono slirane pinter. Awake dhewe iki uripe wis ditebus karo Gusti Yesus. Ya dadi ora mung resik ning ya oleh slamet. Nanging saben dina rak ya awake dhewe mesti gawe salah lan dosa ing ngarsane Gusti Yesus. Mulane awake dhewe saben minggu ning gereja. Merga awake dhewe iki ngrumangsani isih seneng gawe salah lan dosa. Gawe reget. Kepisan awake dhewe ning gereja njaluk ngapura Gusti. Lan klorone kuwi awake dhewe matur nuwun karo Gusti merga wis diparingi berkah. Wis saiki arep ning gereja apa arep milih mancing?" Petruk lajeng mangsuli, "Ya wis Kang. Aku ya rumangsa akeh lupute. Aku milih ning gereja wae." Mekaten reraosanipun Gareng kelayan Petruk ingkang ngemutaken dhateng kita. Ibu ageng sih katresnanipun Gusti dhateng kita. Tiang Kristen, Gusti sampun paring sih pangapura. Gusti sampun nebus dosa-dosa kita. Gusti sampun nanggel gesang kita sak temah. Kita ingkang pitados tiang Kristen menika pikantuk gesang ingkang rahayu. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Sinten to ingkang saged kanthi sampurna nindakaken angger-anggering Toret? Semanten kathahipun paugeran ingkang kedah dipun lampani lan nyata mboten gampil.
Malah lumantar angger-anggering toret kita sami dipun emutaken ing bab kathah kalepatan lan dosa. Boten wonten ingkang sampurna ingkang saged kangge nylametaken gesanging menungso saking bebentunipun dosa. Samangke kaslametan sampun katindakaken dening Gusti Yesus. Menapa ingkang menungso boten saged lampahi kanthi sampurna, samangke Gusti Yesus piyambak sampun dados kurban pananggeling dosa-dosanipun menungso. Supados menungso kaapunten dosanipun saha pinaringan gesang ingkang wilujeng. Kurban sembelihan menika sanes kurban sejati kagem Gusti. Ingkang sejati menika kurban saking gesang kita kagemo Gusti. Injih gesang kita ingkang wetah, ingkang sae kagem Gusti Yesus. Gesang ingkang kita aturaken minangka wujud pangabekti saha pisungsung ingkang suci wonten ngarsanipun Gusti. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sumangga kita nglampahi gesang menika ingkang langkung sae. Kados menawi kita menika sanes tiyang ingkang sugih bondo lan arta, kita mboten saged maringi tiyang sanes arta. Nanging kita tiyang ingkang sugih ing kabecikan lan katresnan, kita saged maringi tiyang sanes menika tutur lan tindak tanduk ingkang sae kangge tiyang sanes. Lan sampun ngantos gesang menika kangge tumindak ingkang awon lan damel tunanipun tiyang sanes, brayat lan sederek. Awit kita tiyang Kristen gesangipun kagem Gusti. Lan gesang ingkang tansah kebak ing raos syukur amargi Gusti sampun nanggel gesang kita saha sampun maringi berkah. Sumangga ing yuswa saha sepuh kita tansah gesang kagem Gusti, tansah kebak ing raos syukur dhateng Gusti. Kita raos-raosaken berkahipun Gusti menika sampun ageng wonten ing gesang kita. Gusti tasih paring wekdal lan wewengan kangge kita tiyang sepuh. Monggo kita ginakaken gesang menika ingkang cundhuk layan karsanipun Gusti. Temah Gusti rena kalihipun kangge maringaken berkah dhateng kita. Amin. Sesarengan kita lumebet ing pandonga. Saestu agung sih pakaran patuko wonten ing gesang kawula duh Gusti. Patuko ingkang sampun ngentas kawula saking blethok ing pepeteng lan bebentuning dosa nuju dhateng pepadanging gesang ingkang sejati. Datan wonten ingkang ketriwal saking pamirsan patuko gesang kawula. Gesang tansah tinuwukan ing sih lan berkah. Mila amung atur panuwun saha pamuji syukur ingkang tanpa pepindhan ingkang saged kawula unjukaken wonten ing ngarsa patuko. Duh Gusti, kawula para sepuh saged nglangkungi winates lan ringkih gesang menika kanthi tetap setya lan pitados dumateng patuko. Kanthi mekaten gesang kawula saged mimpang saking sakgadahing samukawis perkawis ingkang wonten ing gesang menika. Kawula para sepuh tansah wontena greget gesang tuwin raos bingah kangge setya lelados wonten ing ngarsa paduka. Kawula ndedonga kangge para kadang mitra tuwin putra wayah ingkang tumandang karya ing dinten menika sagedna mlampah ing margi kaleresan. Satemah gesangipun pinanggih bekja raharja tebih saking kuda lan piyawon. Kathah dosa-dosa kawula duh Gusti, kawula nyuwun paduka apunteni. Kawula saestu matur nuwun awit saking berkah peparing paduka. Berkah paduka kawula suwun wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula. Amin. Sugeng ayah jejiban ing dinten menika.